kepinteran yang canom ini dibutuhkan tumrap negara. Ayo ini nek wis do dirusak kanggo cara kaya mengono kuwi ngrusak awake dhewe kuwi padha karo awake nyemplung ke awake dhewe ning jurangking kasangsaran. Luwe-luwe nek kecanduan apa truk kae truk. Ha opo? Sing tok kakek aku lho cilik-cilik malah mendem. Aku ora tau ngekek ya apa-apa ya. Kuwi senengane ngarani wong sak penake dhewe. Aku tak ombe iso nglire lho. Ha ora bae aku ora tau ngekek ya. Apa Pak Narkoba. Narkoba kuwi elek tenan kuwi. Pil kuwi sing marahi bunuh diri. Sekali mencoba kamu akan binasa. Ngono tembunge. Nyoba-nyoba nek wis ketagihan wis ora iso ilang. Kuwi ora iso mari lho Pak ngono kuwi. Eh iso. Heeh bener. Heeh. Ora iso mari. Arep muni mari ya kae mesti sing nganggo wis terpercaya ora. Monggo negarane awake dhewe iki lagi digencarke membasmi kaya ngono. Bapak piye tole? Sampeyan kok lenggah ngandhap. Aku merajake karo sing kagungan dalem. Gandeng kowe iki sing ndek omah. Nek ora mbok dawuhi lungguh dhuwur, aku ya urung wani lungguh dhuwur. Aku ki anakmu lho, Pak. Aja duwe pikiran sing kaya ngono. Lungguh nang dhuwur, Pak. Ayo. Bapak lungguh nang dhuwur, Gareng lungguh nang lemah. Ora kaya ngono iki togong sia-sia. Lenggang ngikil, Pak. Lenggang ngikil. Kali kula tak benake mik. Iya. Matur nuwun. Nek wis mbok keparengake dole. Sampun, Bapak, sampun. Heh. Wilujeng rawuhipun, Pak. Pengestune anu pamujine anakku lanang slamet tekaku. Mas Gareng wilujeng sik tak rada mundur ketutupan bokonge Semar. Slamet tekaku le, cah bagus. Pengestune wong tuwa tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Mas Petruk wilujeng slamet, Gong. Pangestuku tampan nono ya Le. Nenike sangat anggen kawulih dadosaken jimat paripe. Dayana ning kasantosan amawa ana kasantosane lair batos kula. Iya, iya. Sampun ngantos kerja teng penggalih margi dinten iki kula nembe semangat, Pak. Syukur, syukur wong urip ki pancen kudu duwe rasa gumregah ning uripe dhewe. Nggih. Lah saiki malah aku tak takon karo kowe. Kowe kok ngundangi wong tuwa? Monggo bareng tak cocoke karo Gareng, Gareng ya mbok undangi, Petruk ya mbok undangi. Iki jane arep ana apa tole? Sepisan ngerembak perkawis Karang Kadempel anggenipun badhe keterjang jalan tol, Pak. Nggih to? Iya. Ala kuwi wigati, kuwi penting. Mergo niki omah kula entek-entekan iki. Sak pekarangan, sak omah kena kabeh. Terus miturut kowe piye, Le? Lho, aku sebagai warga negara sing apik, Reng. Pancen kuwi dienggo kebutuhan negara, tak ikhlaske, ora masalah. Ora masalah. Waton ijole cucuk. Ah iya. Ngono lho. Dadi ya ora ngrugekke masyarakat, negarane ya iso bangun negara kanthi apik. Masyarakate ora dirugekke, negara iso bangun dalan sing apik tur ya kuwi dienggo kebutuhan umum. Ngerti to, Tru? Heeh. Mula aku ora apa-apa. Ora kaya Gareng mung kena sithik wae cangkeme cerewet. Ayo karepku iki padha karo nggonamu. Kabeh iki bakale padha, rasa kuwatir. Kabeh iki bakale padha. Mula kudu sing ikhlas lahir batin. Ngene Bapak keneng ora, Pak? Nggon aku ora. Wis ora apa-apa, sing ora keneng ya wis ora apa-apa. Sing kena ya kudu ikhlas lahir lan batine. Iya. Lah sing nomor loro? Sing nomor loro iki aku arep ngejak Bapak. Piye? Piknik apa piye? Piknik dengkulmu mlacet. Karo wong tuwa ora wis ngonekke dengkulmu mlacet. Piknik kok dipengpengke.
wong iki nek piknik iki nek wis cukup samu barange. Ora sok di apa diselak-selakke piknik. Nek omah wis cukup, kabeh-kabeh wis cukup. Kuwi lagi piknik kok. Piknik kok piknik. Piknik kok di pentingke iki piye? Ya wis saiki areng rembug apa, Gong? Aku jane nek jalu ilakon ini asli susah lho, Tru. Lakon kok Bagong bangun desa iki. Amargane kowe sing gawe kok ya. Tok gawe terus mlebu streaming ayo wis kabeh padha ngerti nek Bagong bangun desa menol ana lakon Bagong bangun desa. Ya wis lah ora apa-apa sing penting uang masuk. Ha iya. Nek ora terus ayo ning ora terus uang masuk ngementingke uang masuk ya apa-apa karepe arep ditandangi. Menungso iki ra ana mareme. Nek ya kudu nganggo hitungan nganggo dikarang sing apik. Iki wis tak karang sing apik iki. Terus sirmu karepmu. Aku malah tadi disebut kae. Aku pengen bangun desa, Pak. Hei, ah, ngandel ora rak malah bengok ta. Ah, kuwi apik to le. Kuwi becik. Bangun desa kuwi apik. Lah sirmu sing arep tok bangun apa? Apa papan pangibadah? Apa papan-papan kanggo pertemuaning para warga? Apa papan kanggo ngolah raga supaya duwe awak sing waras? Apa papan liyane? Kabeh, Pak. Kabeh. Tegese kuwi arep bangun papan-papan sing apik tumraping desa kene. Ora. Aku arep kaya bapak. Kaya aku piye? Aku arep mbak nek ngono de dusunku desaku kuwi wis apik, Pak. Wis rukun, wis tentrem. Wis manunggal. Sing sepuh karo sing enom ya manunggal. Sing enom karo sing ngajani karo sing sepuh ngregani karo jalan pikirane sing enom. Lah pek kuwi. Tegese antaraning wong tua karo enom-enoman iki saiki wis manunggal. Mergo kadang kala sok ana cungkrah sithik bab perkara bocah wingi sore ngertimu apa? Ha ta? Kowe arep apa pintro njero langit kalah pengalaman karo sing tua. Ha iki jane tembung kaya ngene iki wis mulai disingkiri aja sok diunekke. Nuwun sewu ngregani kepinterane cah enom. Ning cah enom ngregani ana pengalamane wong tuwa. Nek pengalaman karo kepinteran didadekke siji, kuwi bakale apik. Ning nek mlaku dhewe-dhewe, pengalaman tanpa kepinteran ya ora ana apa-apane. Kepinteran tanpa pengalaman ya ora ana apa-apane. Mula desaku ki wis manunggal. Saploke aku dadi dukuh lho, Pak. Arep aku dukuh petok. Ning nek tumrap kanggo kebutuhan ning masyarakat aku ki nomor siji, Pak. Sripah, aku ora tau ora ketok. Ngono, mesti teko terus. Mergo kuwi wargaku sing nandang kapitunan. Iya apik. Kumpulan warga, aku mesti ketok. Gotong royong. Apa? Gotong royong. Gotong royong kok gotong royong aku mesti ketok. Ngepiake para warga ora mung ngepiake tok. Ning aku mesti ketok. Ayo kuwi apik lek. Wis. Genduren rong duntange aku wis menyang. Ngerti kono ketok iki engko ana genduren, aku mangkat sike. Acak sregep kok. Iya. Ha iya apik-apik. Dukoe. Ha iya. Mangsane. Nomor 1 ne. Aku wong nomor 1 jeneng pedukuane. Iya ya. Kuwi apik kuwi. Terus nek ana dusun kuwi mbutuhke pembiayaan apa ta apa sing wajib disumbang karo desa karo kecamatan, aku gawe proposal. Waduh, ya apik kuwi. Tak unggahke nang desa. Kaya wingi nggon aku ki bar wayangan lho, Pak. Sumbang karo Pak Lurah 11 juta. Waduh. Lumayan iki nggo konsumsi. Ha iya. Tukoke ndok separo-separo wis badhe. Ha iya. Ha iki kahanan kaya ngene iki arta luwe apike, Pak. Arta luwe becike. Maksude arta luwehke tinimbang sing wis kelakon. Aku arep pengen bangun desaku kanthi apik, kanthi becik. Lah terus niatmu nekake wong tuwa kaya aku, kaya Garing karo Petruk iki ngopo? Aku wis krasa nek kowe mesti njaluk sumbangan.
Wis ketok anggere raine mlumpuk ngono ae wis. Siap-siap, Truk. Ayo. Aja kadok ati kajron penampa. Aja duwe panyakra bawa sing apik, sing elek. Reng, Truk. Bapak, sampeyan tak rawuhke mrene iki ora tak suwuni sumbangan sepeser pun. Apa mbok anggap Bagong ki wong tipis ah? Aku nek meng bangun dusun kowe ora arep sambat karo kowe-kowe kuwi. Wong nyatane dusunmu karo dusunku ya apik dusunku kok. Ah tak tentrem dusunku. Mene gareng kuwi dusune sanggon-gon canom-nom doting glimpang nyanding botol. Ora tau do dielekke. Ngerusak kuwi jenenge. Kuwi ngerusak morale bocah nom. Monggo canom kuwi asine nek sadar dheweke iki minangka dadi cagak tuwaing negara. Sing sepo-sep apa iki? Lindu apa ya? Oh si Noman do ngedum. Ameh mlaku kok do dindlok-dloke. Ngeget-geti wong nyambut. Sapa-sapa dilalake ora. Ngono, cagak tuwaing negara. Mula kepinterane canom kuwi dibutuhke tumrap negara. Ha iya. Nek nek wis do dirusak kanggo cara kaya mengono kuwi ngrusak awake dhewe, kuwi padha karo awake nyemplungke awake dhewe ning jurangking kasangsaran. Luwe-luwe nek kecanduan apa terus kae terus. Ha opo? Sing tok kakek aku lho cili-cili malah mendem. Aku ora tau ngekeki opo-opo ya. Iki senengane ngarani wong sapinake dhewe. Aku tak ombe iso nglire lho. Ha ora bae aku ora tau ngekeki yo. Apa Pak narkoba. Narkoba kuwi elek tenan kuwi. Pil kuwi sing marai bunuh diri. Sekali mencoba kamu akan binasa. Ngono tembunge. Nyoba-nyoba nek ketagihan wis ora iso ilang. Kuwi ora iso mari lho Pak ngono kuwi. Iso. Heeh, bener. Heeh. Ora iso mari. Arep muni mari kae mesti sing nganggo wis terpercaya ora. Monggo negarane awake dhewe iki lagi digencarke membasmi kaya ngono. Neng aku sok ora matuk, aku sok ora cocok. Gencarke nggo basmi kaya ngono sing dicekeli kok ming sing do nggunakke. Neng oknum-oknum sing isih seneng disogok. Kok ora do dicekeli, kok ora do disingkirke. Betul. Aku setuju, Pak. Kuwi suarane rakyat. Lho. Bener nek nanggap dalang kok dalang anti narkoba. Sopo? Iki? Seno Tudrak. Lho. Seno Tudrak. Kae ora Seno, kowe iki jenenge kudu Seno, jenenge diganti Bambang. Ketoke ora niat nanggap aku ketok ya, Tru. Iya. Sing dipikir-pikir ketoke liyane aku ning kebajut ngundang aku ning ora apa-apa ditandangi lah. Ya iya. Ya ora apa-apa. Ngono. Ngono lho. Ha ta? Nyekel ya ora mung oknume sing tumindak elek, sing tumindak narkoba ora mung padha sing padha nganggo. Ora kok perkara aku melindungi lho, Ning. Ana, Pak. Oknum, aku ngandake oknum ora kabeh. Ana aparat negara sing isih gelem nampa sogokan. Nyekel bandar karo bandar disogok culke meneh. Ana oknum pradata hukum sing isih gelem mangan sogokan. Ora ngetok palu dihukum sing okeh sogok. Hukumane mung 2 sasi 3 sasi, bandare gleleng meneh. Kok ngono kok arep rampung iki cara esuk kan malah rampung. Iya. Mulane nggon aku iki, Pak. Arep aku duka ning apa jeneng iki? Apa Truk? Aung. Kowe iki anggere omong mesti kata-katane mesti radong. Statement apa? Ora sanggo basa angel. Struktur. Nah. Struktur. Nah, struktur. Struktur organisasi pedukuhan ngene iki tak pilih wong-wong sing jujur. Kira-kira wong-wong sing ora jujur saandaku wak pecat. Apik, kuwi apik, Gong. Ngerti aku, anggere ana masyarakat sing njaluk tanda tangan nggo gawe KTP dijaluki duit ak tempiling wong. Nek ora gelem maruk karo aku. Piye kuwi? Kuwi kepiye kuwi kaya ngono kuwi? Oh, dirungokke ape-ape kok gleceh. Pak. Sing kan dirembug ya, Pak. Dicupet semene le padha ngudara rasa ati. Heeh.
Apa gunamu iki sumure asat apa, Gong? Hah? Apa gunamu sumu bapak teko gareng teko aku teko kok tanpa ana apa-apa sing metu. Ngene truk tembunge nek ketemu sedulurke warek sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ha ya modar tenan kok ya. Istilah kaya ngono kok dinggo. Pahit. Dadi meng ngomong-ngomongan nganti asat idune. Engko gampang kok tak akon bojoku. Bojoku ki malu ngae, Pak. Nang ndi? Mbah. Bar tak unekke minggat kono. Ngono lunga to. Ha wong kon minggat kok ora lunga ki piye? Ngono. Hah, saiki ngrembug perkara lelakon sing wis tak lakoni ya, Pak. Iya. Aku dhek malam Jumat kae prihatin, Pak. Prihatin? Heeh. Kowe iki bocah ora tau prihatin kok nglakoni prihatin. Malam Jumat kliwon. Heeh. Aku sedina Kamis sawan ki ora mangan apa-apa kejaba ming panganan. Ha iya. Ora mangan apa-apa kok kejaba panganan ki. Maksudnya sing mangan-mangan ringan lho, Dek. Ha iya. Sedina dek aku terus sore arep maghrib ae adus kramas aku. Heeh. Terus maghriban. Weh. Bar kuwi terus maem bengi karo bojoku. Ha iya. Waduh. Saiki nek mangan bengi bareng po? Bareng ning dhewe-dhewe aku nek karo dhewe ning mburi. Oh, lek jukuk bareng. Oh iya ta. Mergane bojoku kuwi nek mamah maem kuwi suwe, Tru. Oh, ha untune pasangan. Bojoke nek omong ra untune goyang ta. Anggere omong kok kaya coplok-coplok. Mula nek mamah sego suwene ra jamak-jamak. Mamah ngiwa rung lembut, mamah nengen rung lembut, mamah ngiwa rung lembut. Ndentane dombene. Aku jijik. Oh. Terus aku terus lunga golek sendang. Weh. Adus nang sendang. Jam 12 bengi, plung, adem banget. Aku terus ndegem nang pojokan tok sing nang isor wit ringin. Dul desa arang adem bae lho, Pak. Iya, iya. Sing endi? Sing sendang sing isor wit. Heeh, kae lho, Pak. Kae saluran pembuangan air limbah. Wah, mula kok kecinge ra jamak-jamak. Udu sendal ta, Pak? Udu. Wis kebacut ora apa-apa. Nang kono aku meneng wae karo wiridan aku. Mbeh. Jroning aku ngageke asmaning Gusti dumadakan tanpa nyono-nyonoi. Terus tiba-tiba ki wengi kuwi dadi sepi banget. Ora ana swara jangkrik, ora ana swara lawang, walang, ora ana swara apa-apa. Kupingku suarane mak nging ngono kae to, Pak. Terus tiba-tiba ana swara, "Bagong, aja kaget. Ulun sing teko." Mbah, muni ulun ngono. Heeh. Wis tepung karo ulun apa? Maksudnya piye? Aku iki muni ulun sing teko. Gue gak tepungamu. Sapa ya? Ulun sapa jenenge? Kuwi nek nyebut ulun kuwi biasane dewa. Oh, ulun Kang Prapto, Bagong. Aja kaget nanging ulun mung kirim rekaman swara iki. Mangan jeneng kita. Mula rungokno rekaman swara ini iki ulun bakal dawuh kalan jeneng kita. Dawuhe dewa piye? Yen kita arep bangun desa, kita arep bangun papan panggonan kita, Bagong. Desa kita kudu mbok sarati, kudu mbok pendemi, ya kuwi siji pelem pertangga jiwa, loro jambu diponirmala. Mir, Pak, Pak. Sampeyan ngerti? Pelem pertangga jiwa jambu diponirmala niku napa, Pak? Heh, dewane muni ngono kok. Esok utuh-utuh bojoku rung tangi aku wis mangkat ning pasar golek pelem pertangga jiwa ora ana. Anane ming pelem sengir, pelem gadung. Mana lagi? Aku ya terus ini pelem mana lagi? Lah mana aku yang terus apa kae pelem gad werna-werna, Pak. Ning ora ana sing jeneng pelem pertangga jiwa. Pindah aku. Pindah toko buah. Weh. Pindah toko buah tak takone ora ana jambu diponirmala ya ora ana anane mung jambu dersana
jambu air, jambu kluthuk, jambu monyet. Lho, jambu monyet wis ngerti lho, Pak? Eh urung, rupane kaya gareng kuwi. Mbok, aku ki ora tok tibake elek terus to, Gok. Apa ana jambu monyet kok matane kira kaya ngene. Kowe ya aneh-aneh tenan, arep mangan ya wedi. Asli tenan. Ora ana jambu diponirmala. Nah, aku arep nyuwun preso karo bapak. Nek bapak ki pancen preso. Bapak ki pancen paham. Jare bapak ki biyen dewa, mbok nyata mbok ora, ha ta? Iya, biyen biyen sadurunge aku dadi Semar ki aku dewa. Lah kenapa ora urip ning kayangan, kok malah dadi kere? Aku kuwi pancen wong sing seneng marang katentreman. Mula aku trimo mudhun ana ing jagat. Biyen aku dewa, aja mbok anggap elek. Aku biyen ki kakangne Bathara Guru. Walah, Bathara dosen. Udu. Bathara ketua kejurusan. Ora. Rektor. Udu. Dokter. Udu. Aku Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki kakangne Bathara Guru. Ha kenapa mbiyen kok sak trorak urip ning kayangane ngapa? Kok malah ning kene? Ning jagat angger esuk ming nang prapatan ngemis. Kayangan kuwi dudu papanku mergo aku kudu urip ana ing jagat. Wis ora tak critake engko ndak malah tekan ndi-ndi. Sing wigati kowe takon karo aku to, pelem bertonggo jiwa. Jambu diponirmala kuwi papane ora ning donya. Terus kuwi panganane para dewa. Dewa kuwi ora mangan wohe dami, ora mangan pari, ora mangan ketan lan sak piturute. Ning daharane pelem pertangga jiwa karo jambu diponirmala. Lah, nek kowe arep nyarati desamu iki kowe ya wis iso njaluk pelem pertangga jiwa karo jambu diponirmala. Waduh. Papane neng kayangan. Kayangan Suralaya. Wel. Ketemu Cak Marlis. Lho. Ketemu Cak Marlis ngapa? Lho jare kayangan Surabaya. Wo. Budhek ora. Suralaya. Suralaya iki ngendi, Pak? Karo Cebongan? Wah. Suralaya karo Cebongan. Suralaya iki dhuwur kono. Wae dian. Suralaya iki papaning para dewa. Yen kowe weruh pewangunan sing gumandul tanpa cendelan kuwi kayangan. Aku duwe lho Pak gumandul tanpa cendelan iki. Wis kelet-ket biyen. Apa kuwi sing diwastani kayangan? Eh gundulmu atos. Sore-sore kok ora gebernah ora. Ha dudu ye, ha iso ora. Gumandul tanpa cendelan. Asli iki ora dipeniteni. Ora dilem. Ken biyen yo neng kono kuwi. Aku nek ngrasake Bagong iki, Bagong iki jane edan ora yo. Ayo mbuh, karo bapak rung tau dipresake kok yo. Omongane iki waton ting clebung ora. Kayangan iki gumandul tanpa cendelan. Oh iya, paham aku. Neng dhuwur ta kuwi? Heeh. Aku neng ngisor. Ha iya. Kuwi papane Bathara Guru. Papane Bathara Indra. Papane Bathara Indra, papane Bathara Dana, papane Bathara Kasina, Dana, Kasina, Indra. Kayangan Warkop. Kayangan Warkop ngeprok raimu iki kok ya. Kandhan-kandhanane ngeyel ora. Kuwi kayangan Suralaya. Lah nek kowe arep njaluk pelempertangga jiwa, jambu diponirmala. Kowe munggah neng kayangan Bagong. Andra ingkang Puspita. Kasilereng asamirana. Amre. Tutuk sirae. Sekar maya ku
Mas kan danyorun Mutar lali ayo kowe apa itu cakap mana? Mawe mawe raras renang indriyo suluh kok karo ngentut lho saedan kan guyu-guyu mar rasa diampet aku lucu tau pak ayo bu ini main tak adurani ngone gawe senengnya wong tua ini ibadah bakal itu pahala ayo gue ini orang tau suluk ini kok suluk boyo suluk sih ngapik sulukku yang ini ki iya ngapa gue kok dur ngelumpruk ini ngarepe Semar sing ngerti kayangan menika bapak sing papal dak bojoku tak kon nyemprot ben ikine do ilang kok ya ora disemprot to jan wis nganti walang mlebu cangkem barang sing ngertos kayangan sing ngerti dalan anjok enten kayangan menika namung bapak Semar bapak kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng, Pak. Kula nyuwun bapak menika minggah wonten ing kayangan ketemu kalih Om Guru. Om Guru. Guru jare adine bapak. Berarti aku nek nyeluk ora Om. Ngendika kalih Om Bathara Guru, nek Bagong butuh pelem bertangga jiwa jambu diponirmala. Nek bapak kersa kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek bapak mboten kersa niku jam tangane balekke kula. Wih, kok menehi jam tangan ro bapakne kok kon balekke. Alexander Christine Hakim. Merek jam kok disebut. Alexander Christine Hakim nganti raimu apa piye? Rang kowe ngapa dingluk-dingluk ngantuk apa? Ora. Arang yo. Lelingguh ora bener kok. Nggih, Pak, nggih. Disuwunke, Pak, supaya dusun kula tambah rejo, dusun kula tambah apik, dusun kula tambah becik. Nek bapak kersa nyuwunke kalih Bathara Guru, kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Anengo, ananging. Ananging nek bapak mboten kersa loh, gong, arep ngopo kowe? Kula aturi jaga ajang sing jembar. Sega sing kathah. Rawe-rawe atas, malang-malang putung. Mesti kula entekke. Oh iya, tata basa kowe ora pernah kok. Jagang sing jero, beteng sing kandel. Ngono iki nek nantang karo negara, nek nantang karo wong ya ora nganggo jagang sing jero, beteng sing kandel. Aura sudi aku karo kowe, Pak. Sebagai bapakku. Aku mau mergo sampean ora nulungi karo anak. Nek sampean gelem nulungi anak nembungke pelem apa mau to? Modar ora. Syarat ora adong kok. Pelem 40-an pertangga jiwa, 40. Pertangga jiwa lan jambu dipaku semua. Diponirmala. Diponirmala kula ora trima. Aladene dadi anake Semar menggayo panganan luar negeri kayangan. Kayangane kok ora kelakon. Aku nesu tenan, Pak. Wis saiki kali bapak mikir. Luwung diwaneni anak apa njalukke pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Gong, sabar, Gong. Ora sak pinake dhewe kaya ngono. Bapak iki wis sepuh. Ora terus kowe terus
matur karo bapak nek bapak ora iso nggayoke prepertu kunjimu malah tok jak gelut. Kowe iki wong tuwa apa bocah? Kowe ora usah cerewet, Reng. Kowe nang kene iki angka ikut. Kowe timunmu kok jaga imbu. Ana kowe ya ora apa-apa, ora ana kowe ora masalah. Loh, aku ning rene iki rak tok undang to. Aku ngerti. Sing-sing kuwi gati tak jak rembukan ki Bapak Semar. Kowe iki ping takon menyetujui wae. Sirku arek kakon dadi seksi, aning mripatmu kira. Neksane ya mesti ora pas. Kudune kowe iki manteng ngematke kene kok malah ngematke pojokan terus. Mbok mau ngerti ora sah rene terus malah keloro-loro atiku. Oh, arep nemu dilakon apa ta iki? Petro ya takon dadi seksi, men bapak men ngendika. Eh, men. Oh, wis kurang ajar iki. Karo bapakne kok marmir-marmir. Ayo gak omong, Bagong. Tak gayuhke. Wah, tak peluk kowe. Asli, tak cium. Nek ora malah kolu sirahmu, Mas. Saking ambaning cangkemku. Aku iki nek ngambok jrum langsung tanpa nganggo petungan ya rumangsane anggepe. Eh, kusik to. Nganggo petungan. Aja ngawu gawar ngawur. Mergo iki ngembet marang kahanan kayangan.